Pariwara punika dumawahipun saking Bapak Surono dalah Ibu Katiyem utawi Ibu Sikat ingkang mapenenggah wonten RT 28 RW 13 Dukuh Pagersari, Dusun Depok, Desa Depok, Panggul, Trenggalek. Lumantar adicara punika panjenenganipun Bapak Surono dalah Ibu Katiyem utawi Ibu Sikat nyuwun tambahing pangestu saha rawuhipun panjenengan anggenipun badhe hamkugati. Inggih punika hajatipun ngluwari ujar. Hajat insyaallah inggih punika badhe kalampah ing dinten Selasa Pon malem Rabu Wage wukunipun Mrake surya kaping 21 Agustus warsa 2026. Kanthi liburipun siangipun langen tayub kalajengan dalunipun wayang kulit kanthi kidalang Ki Manteb Sutarjan saking Depok. Balamu piro? Wektu dina iki kelakon sirna madyaning peperangan dina pecah ndasmu Baladewa. Turut mengundang inggih punika Bapak Bayu Indra Nurdiansah Kepala Desa Depok, Bapak Wasisno Sekdes Depok, Bapak Yatimin Budak Nduyo, Bapak Sajimin, Bapak Nasir Sidomulyo, Bapak Parmin Bentisan, Bapak Din RT, Bapak Sukir Bakul Kambing kalian segenap keluarga. Babile panjenengan sedaya ingkang dereng pikantuk undangan ulem-ulem saha pawartos saking panjenenganipun Bapak Surono dalah Ibu Katiyem utawi Ibu Sikat ingkang mapelenggah wonten RT 28 RW 13 Dukuh Pagersari, Dusun Depok, Desa Depok, Panggul, Trenggalek punika hamugia pariwara lumantar radio Suryanada FM punika sageta handadosaken undangan ingkang resmi katur panjenengan sedaya. Sepindah malih inggih punika dumawah ing dinten Selasa Pon malem Rabu Wage wukunipun Mrake surya kaping 21 Agustus warsa 2026. Kanthi lelipuripun inggih punika siangipun langen tayub kalajengan dalunipun wayang kulit kanthi kidalang Ki Manteb Sutarjan saking Depok. Awit saking rawuh saha sumbangsih panjenengan sadereng saha sasampunipun panjenenganipun Bapak Surono dalah Ibu Katiyem utawi Ibu Sikat ingkang mapelenggah wonten RT 28 RW 13 Dukuh Pagersari, Dusun Depok, Desa Depok, Panggul, Trenggalek punika hanamung ngaturaken matur agunging sembahing panuwun ingkang tanpa upami. Hei, wah, waduh, waduh, weh, ngejar kowe.